Ya, teater ke ya. Satu tembang. Spesial untuk kamu Mbak Silvia, tembangnya ada Egoi Wong Tua bersama Yoga Lara Campur Sari Epot. Kawan-kawan Serelos Bandengan, selamat datang Sugeng Rawu. Bose Pak Eko Sugeng Rawu. Kadal BC Serelos, terima kasih. Tak ceritani. Ayo ikut nyanyi bareng-bareng Mbak Silvia. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga. Nanging kudu tak trimo sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayange sing kaya jahliyane bapak ibu bisa kesini yuk, maju ke depan bersama teman-temannya, diajak ke depan. Pak Aman, Pak Harsono juga terima kasih. Mbak Silvia, ayo. Pak Tarik juga Sugeng Dalu, terima kasih. Ayo Mbak Silvia sini.
mikrofonnya tambah satu. Mbak Sylvia bareng menyanyi ya. Hadap depan. Yen pancen kudu pisah nganti ana dadi korban Masuk. Hei. Yo! Oh, eh. Sing jaluk Satu tembang ego wong tua sudah dikasih. Mbak Sylvia Ya, sudah. mic-nya dipakai.